Siapa kita? Keluarga Mbah Iman.
sijine aku bangga karo kowe kenapa apa anane tresnoku ra bakal mlebre kowe ojo sumelang tresnoku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa nane tresnoku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnoku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Ame halo. Terus.